bal-balan kan biasanya nek bal-balan. Iya. Bal-balan. Larati ngono lho nek draw ya kan. Jadi nek satu sama piro-piro, wes ngono iku. Ya. Gak oleh, padahal sampaikan. Apa sampai nang lingkungan karena lingkungan agamis Ya. loh, aku gembolong pondok dan lain sebagainya. Mantap, terima kasih oke. Aku jangan sana. Jadi kadang ku apa ya guyonanku nyerempet-nyerempet agama. Ya. Contohnya ngene. Aku pas nyekar nang makame bapakku. Ya. Tengah-tengah ndonga ono pujian saben malam Jumat. Apa itu? Kang? Dikira laksa iki lho. Oh enak. Kok enak sih apa? Coba sih. Masa set lah. Ismin kan. Lho, nang ngawi biasa iku. Lanjut. Jadi pas tengah-tengah ndonga ono pujian saben malam Jumat.